Indra ingkang puspitorum kasilire samirana Genduk lintang Kairo. Nggih, ngaturaken wilujeng dalu, Bapak. Nggih, sugeng dalu. Dangu sanget mboten kepanggih. Kula kangen kalian panjenengan, kalian Ibu Kesi. Ah, kangen piye? Maksudnya kangen piye? Napa? Lek sampean sik cilik muni kangen iki antarane bapak karo anak. Lek ngene iki kangen piye ngene kangen kasih sayang. Oh, Nggih. kangen diambungi ngono. Karo Bu Kesi maksudnya. Nggih. Oh iya, walah kok wis semono to nduk saiki. Nggih. Rumangsaku mbiyen iki sampean ora iso gedhe lho, tenan. Cebol. Rumangsaku sinden kok sak kucing ngono. Alah. Bareng 2 tahun ra ketemu kok ya saiki walah kaya ngono. Saiki wis pinter dandan. Sik didandani karo buwe apa dandan dhewe? Dandan piyambak. Alhamdulillah. Nggih. Kaya ngono kuwi apik ngono kuwi jan. Iso dandan dhewe, saiki malah saya cantik, suarane saya apik, aku seneng. Nggih. Niki nembe belajar, Bapak. Seneng kali suarane ngono lho ya. Nggih. Kelas pinten saiki? Kelas kalih SMP. Loro SMP. Nggih. Oh, sak baraan karo Mbak Niken iki. Nggih, leres. Lah iya, sampean yen SMP ngono ya sik pantes. Lek Niken iki kaya wis kuliah modele wong ngene. Wilujeng dalu para Bapak, Ibu, warga masyarakat Desa Bulusari nggih. Dusune gunung. Oh, dusun Gunung Butak. Wah iya. Nggih. Kowe muni botak dadak isin nyapa? Nggih. Heeh. Kalian Bapak sinten iki wau? Bapak Siswanto. Siswanto. Kalian Ibu Nyamiati. Ibu Nyamiati nggih. Nggih. Heeh. Jan. Dalu niki asrep sanget lho, Bapak. Asrep. Adem. Nggih, angine saking muri wau kebul-kebul. Sik to, angin iki angin apa geni kok iso kebul-kebul lho. Angin niku wau. Angin. Oh, saka ademe malah kaya kebul-kebul ngono ya. Oh, iya iya. Ya wis diterima-terimane, Nduk. Ora apa-apa. Aja sambat, tetep ikhlas. Sing penting sehat ya, Nduk. Lintang. Lah, jan. Saiki sampean pengen nembang apa? Ayo. Pengen gelo nggih. Aja biyen apa kuwi pandemi renek tanggapan wis ditanggap aja gelo. Kudu atine kudu seneng no. Nggih, niki lagune gelo ndamel bawa niku lho. Oh, lagune jenenge gelo. Nggih. Oh iya, nganggo bawa. Bawane apa? Asmarandana Pelok. Wah, Asmarandana Perak. Kaya apa? Iki sing blangkonan Yogyakarta iki sapa? Pundi? Oh niku adik kula. Oh, adike. Sapa ki asmane nggih? Mirza Kairo. Mirza Kairo. Nggih. Sampeyan Lintang Kairo. Nggih. Terus didingon kae wedhus Kairo. Heeh. Wah. Ayo. Karo ning kono ki enek Nanang Kairo ya anu. Oh nggih, Mas Nanang niku. Ayo, wis teko tuk salaman karo aku. Pak Dalang bengi iki sindene cantik-cantik ngono jare. Apa roh batinku ora. Lah nggih to niku. Ayo. Yo Asmarandana coba. Saminten?
Mau ki penontone ruwame, Nduk. Bareng sampean nembang langsung cep kabeh do gatek nih karo suaramu. Nggih. Tegese pancen suaramu iki mempunyai energi yang kuat luar biasa. Nggih niki nembe belajar, Bapak. Nggih ning nyatane sing nonton langsung sirep kok. Aja kok piyayi-piyayi kuwi. Kupu lho mau mabur meneng iki ngrungokne sampean lho iki. Nanti malah Neno. Bareng tamu kowe lunga no apa pancen wis ra tresno Lah kok tembange iki ngrembug bab katresnan, Nduk. Jujur wae, Nduk, karo Bapak. Apa wis duwe pacar sampean? Dereng, mboten wonten pacaran. Lho, nggih. Ora wani. Nggih. Ora usah pacaran. Lah teng napa? Haram, Oh ya. nggih, haram. Haram, ya. Anggap wae enak wong lanang nyedakno haram pergi. Mbak Niken menika sampun menawi. Mbak Niken. Iki to, bola kuwi iki nambah gotok semene gedene kaya. Kuwi karo wong lanang kaya pengen mangan nek Niken kuwi ora. Ayo kaya tiwik ya. Ayam. Ayo. Kaya ngene lelakonku Niru Bu Kesi lho. nggih. Dadi Bu Kesi iki lek ora nyinden saiki lek kudungan. Nggih. Salate ya ora keri. Ngerti wong lanang ganteng langsung dingkluk. Ya ta. Jaraki karo penonton langsung astagfirullahaladzim. Jiwiti karo penonton langsung subhanallah. Nggih. Bareng dikeloni meneng ae. Nana, yuk. Ninggal aku gawe Iki apa iki? Bawane iki karyane sinten? Guru kula, Bapak. Sinten? Mbah Triman. Mbah Triman. Nggih. Jangkepe sapa asmane? Mboten Sumerep. Oh, dadi dengan nama Mbah Mbah Triman Triman. mboten Sumerep ngono ya. Nggih, Mbah Triman ngoten kula. Oh, daleme ngendi? Purworejo. Purworejo. Purworejo Pare Kediri. Pare Kediri. Nggih. Karo Baladewa ngendine iki? Pundi niku? Niku lho celak daleme kalian kula. Oh iya. Nggih. Iya. Ki malah tekan ndi ora. Ya wis, wis rekaman terus sampean dadi selama pandemi ini rekaman terus. Nggih. Ndamel video klip kalih fokus niku lho ndamel lagu. Apik, Nduk. Padha iki ibu-ibu Waranggana iki pas pandemi wingi ya gawe video. Nggih, video. Mbak Tutik iki gawe video porno kuwi ndek. Malah porno. Ngelek ora. Lah mumet kok ngrasakne pandemi ora tanggapan-tanggapan. Akhirnya, hi guys. Haus hiburan nggih. Haus hiburan. Ning saiki wis eling dhek wisan. Ayo. Lah iya. Sampeyan kudu tetep semangat, upamane ra tanggapan ya rekaman, gawe video klip ngono kuwi. Pangestunipun Bapak. Diupload nang YouTube ya toh? Nggih, leres. Pamane kok sampean sok wis ibu-ibu wis sepuh ngono iso ndelok neh. Wah, zaman aku mbiyen kaya ngene iki. Dadi menabung karya-karyamu ke dalam dunia digital. Ngono ya? Nggih. Nggih, sip. Coba saiki gelo kaya apa? Yo. Ning endi nggonku goleki but apete mong pengen ketemu nadyan atau tak parani mong nuruti karepe
Kang Khairo para penonton. Jan Mirasa. Ngerti sampean Mirasa iki? Mirasa. Napa niku? Mirasa ki ya yen dirasake kepenak. Ngono lho. Dadi sampai ke dalam. Nah, dari situ iso menyentuh terhadap hati para pendengar, para penonton mergo saka apike sampean membawakan menjiwai karakter tembang gelo mau. Oh nggih, pangestunipun Bapak. Iya, apik nduk. Terus tekun belajar lho ya. Nggih. Sekolahe kudu pinter. Nggih, nyindene kudu ada peningkatan. Nggih, siap. Aja mung nyindeni nggen lagu-lagu tok. Nggih. Ayak-ayak dibelajari ya. Nggih. Terus engko lek teko kek sore ngono ngewangi ibu-ibu kuwi nyindeni patalon. Oh, ayak niku nggih. Lek komplite ora no patalon diwiwiti saka gending cucur bawuk. Ya. Oh, gending cucur bawuk. Heeh, jenenge kuwi pancen. Ngono kuwi. Terus engko munggah neng apa ki jenenge Parianom, terus ladrange Srikaton, Sukma Ilang, ayak-ayak, terus repek, sampak ora disindeni ya. Oh nggih. Ngono kuwi. Men komplit ngono lho, Nduk. Aku percaya sampean ki duwe aura yang sangat luar biasa, mempunyai karismatik yang hebat, yang mempunyai daya tarik terhadap penonton. Lek kok tekuni tenanan wis to, sampean mesti dadi nun sewu sinden ora mung kondang, ning profesional dan sangat viral. Amin. Cucuk lho Nduk nyindeni timbangane derep ya to. Napa niku? Lho, sampean derep ora ngerti to? Dereng. Masyaallah. Takon karo ibu sesuk ya. Nggih. Bu, derep ki apa? Ngono ya. Heeh. Olah tani. Sanes, tani. Yo gaweane petani ngono kuwi. Heeh. Ki adikmu ki iso nembang, saged nembang? Saged. Ya le kene. Jan Masena Nugroho iki. Nggih niki wae lho, sampai ngantuk-ngantuk, Bapak. Lah iya to mesake. Salim karo Om sik kene. Kene. Karo Om nggih. Lah, kudus. Oh iya. Sinten wae namine? Asalamualaikum. Cek. Mirza. Mirza sinten? Ahmad Habibi alias Mirza Kairo. Mirza Kairo. Nggih. Sampeyan karo mbakmu padha ngangge Kairone sebabe apa? Lahire ning Kairo to sampean? Khairun niku kebaikan, Bapak. Nggih. Kairo niku kebaikan. Khairun nala khairun. Alah khairun ya. Bapake ngerti negur inallah ma'asabirin. Napa niku? Hah? Inallah ma'asabirin. Nggih. Heeh. Ngono kuwi. Kelas pinten Tole Mizar? Kelas kawan. Sekawan. SD nggih. Kawan SD. Hitung-hitung pun saged. Tunggal kalih jajah, ayo. Kula nggih handal lho. Hah? Hitung-hitungan uang. Wah, sik cilik sik kelas apa aja hitung-hitungan dhuwit ngono lho. Kowe nyemoni aku men tak nehi ngono to. Beres, ngono nembang sik ning ya. Misal hitungan setunggal kalih jajah. Setunggal kalih nggih kalih. Sing mulang sapa ngono kuwi? Wis kalih-kalih nggih kalih lho. Tambah-tambahan. Boten setunggal, kalih, tiga, sekawan, gangsal. Oh niku kula pun gampil niku. Gampil. Jajal aku pengen ro, jajal lek gampil. Halo. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 Oh, 12. sik lek ngono kuwi iso kabeh bocah-bocah. Lek basa Jawa ki lho, krama ki lho. Oh nggih. Angel to. Ayo setunggal, iki pira? Setunggal. Iki pira? Kalih. Iki pira? 3. Iki pira? Sekawan. Kawan, iki pira? Gangsal. Iki pira? 6. Salah, iso 6 e piye? Gangsal langkung setunggal, ya. Oh nggih. Elak Mizar. Arep nembang apa, Le? Asmarandono. Semarang. Wah, pilok meneh. Ya. Blangkone le pesen nang endi? Niki diparingi saking Jogja. Sinten sing maringi? Sinten niku? Nggih. Ki Chandra. Ki Chandra. Oh, Ki Chandra. Oh, nggih syukur. Mboten kagengen to niku? Nggih niku kegeden sakjane. Heeh, tak sawang kaya nyunggi takir ya ora. Kados helm proyek niku. Wah, malah mbake malah ngelokne wong proyek jare. Ora tetep luwes apik tenan. Heeh. Coba Mizar coba engko lek apik tenan engko mesti bakale mesti. Sekedap Bapak kula niki gadah
bedean. Aja sing angel-angel lho ya. Oleh Bapak ra iso izin lho ya. Iki gampil niki yo. Piye njajal? Panjenengan saged tulis napa nggih? Tulis apa? Limbukan tanpa A. Limbukan tanpa A. Nulis to. LIMBUAN. Yo ora iso nulis. Mesti kudu nganggo A. Lek anu mah dadine limbuk tokno. Limbun malan ora. Saged ora iso kudu nganggo A. Saged limbukan. Oh, piye? Tanpa A nggih ngoten. Piye maksudmu piye? Maksudmu piye? Limbukan tanpa A. Limbukan tanpa A. Dadi ditulis limbukan bar kuwi tanpa A. Oh iya, pinter kowe. Jos. Sampeyan ngerti kucing? Ngerti. Apa sebabe kucing kae kok seneng balur? Nggih, pemakan daging. Tidak. Mergo enak. Napa? Mboten. Sanes. Aja kok kucing, mbakmu karo balur ya seneng kok ya. Ora perlu nakoki kucing ya, Rek. Setiap orang nggih. Orang. Orang, heeh. nggih. Nggih, doyan niku. Heeh, sampeyan ya doyan. Nggih. Lah iya, mulu sampeyan ya doyan ngono. Enek bedhe aneh ra? Ayo asmara dene. Monggo ting-tingan. Niki kadung tresno nggih. Napa? Kadung tresno. Oh iya. Langgame kadang terus. Oh nggih, siap. Nano. Kejap kula seri niki. Malah kaya banci to, Le. Ngoten nggih. Lek serik ngene pas patuk aja dicedhekne mik ngono. Nggih, pripun dilebokaken niki? Dilebokaken teng mulut. Aja. Ya aja no. Mik Terus? musuk ngono kuwi. Napa? Ora nang sedangke. Nananana. Yo. Sinawang tan ambo seni. Sinawang tan ambo seni, heeh. Nyata patut lanjat mika mencorong katon jane Apik. Nuwun sewu Bu Limbuk kalih Mbah Cangik niku napa Heeh. wajahe Ya apa wajahe? putih napa kecemplung got? Kok iso iki ngono diraupi gamping, iki gamping ya. Oh nggih klentu sanes got. Dudu Gamping. got. Heeh. Bebasan kalingan arga datan genggang sarik Ya. jroning
belajar kula niki wau kecekluk suarane nggih. Oh kecekluk. Nggih. Apa suaramu melu bal-balan kok kecekluk barang iki? Nggih. Nggih. Ora apa-apa sih ajar ra masalah. Ayo kali terakhir iki, ayo kudu apik. Nanging dipun wangsuli malih nggih. Heeh. Nanging aku kadung tresno papat SD lho kaya ngono kuwi ora generasi handal sampean iki. Urung karuan lho bocah SD wis iso kaya ngono le. Iki minangka tandha katresnane Om ning sampean ya. Om napa? Niku Om napa omplung nggih? Ora pareng karo Om ngono kuwi. Ora omplung jeneng Om cakep ya. Oh, nggih. Ngono. Iki katresnan iki nya. Temen rene. Niki kali-kalian napa? Iki pira? Niku balike wonten. Ora iki pira? 200. Karo dhuwit apal men kowe. Lah nggih ta kula kan pun jago. Oh iya, jago. Nya iki tampane. Pangestunipun. Heeh, wis belajar terus ya. Nggih. Heeh, bar iki bubuk ya. Ya. Nggih. Iki sing langgam ben Mbak Umi Hafifah. Ya kula saged langgami. Oh, sampean ya iso. Nggih. Oh, ya wis monggo, tak kira lek ora iso. Ya wis. 200 ya sak langgame ya Le ya. Nggih. Sing 100 bawa, sing 100 langgam. Oh ya. Dadosipun pas nggih. Pas, heeh. Malah susuk kuwi 120 kene. Susuk. Pundi susuke? Ora guyon-guyon. Ayo, Ugi diaturake marang Pak Lurah Bulusari karo kadangku Kasun Bulusari, Mas Purwanto Bagong. Wah iya kuwi kanca saangkatan kuwi. Kagem para masyarakat Bulusari. Nggih, ya. Ya coba kaya apa? Lamat wus katon tejane yen wong brangkaton macara aduh wiragane Bareng entuk 200 arep lunga kowe. Pacaane sarwa asri coba
Aku perlu memberi apresiasi yen karo genduk Lintang kok calone diparingi karo Pak Lardi. Wis malah sore mau wis lunas. Ayo. Matur nuwun nuwun sangat Pak Lardi. Nggih. Dadi sesuk rasa pamitan ya wis lunas. Ayo wis kari wassalam to sesuk. Ora perlu pareng, nyuwun pamit, ora perlu. Ning kanggo tole iki adikmu sapa le jenengmu mau? Mirza. Mirza sapa? Kairo. Kairo. Nya iki ana tandha tresna saka Pak Dalang. Nah, iki. Mu kelas pira mau? Kelas sekawan badhe minggah kelas gangsal. Oh, si SD ya. Dadi jane lek SD iki yahene ra entuk nyekel dhuwit lho jan. Nggih. Ning ora lah tandha tresna. Lateng napa? Hah? Lateng napa? Lho kowe kok arep bantah perkara dhuwit. Bareng ngomongke dhuwit kowe mbantah. Ora ya ora apa-apa ning tujuane kudu bener iki sebagai motivasi men sampean saya sregep anggene sinau. Nggih. Siap? Nggih. Ayo, Sampean siji iki karo dikek loro milih ndi? Kalih. Oh, sik aja diuju-ujuki papat to. Aku ya jedot ora. Kalih. Kalih. Siji karo loro milih? Kalih. Sing ngajari sapa kok iso ngono kuwi? Boten enten. Dadi njaluke 200. Nggih. Ngene iki pira to? 100 to? Nggih. Nyuwunmu pira? 200. Nya rene nyedak rene. Kene. Iki aja didak Pak Sujar ayo. Nya. Pak Sujar. 200 to? Nggih. Iki pira? 100. Iki pira? Wis 100. 100 karo 100 pira? 200. 200 nya. Nah niki tasih enten sing alit niki. Endi? Niki 300. Oh iya, petang atus menen ya. Nggih. Oh akeh men malian ora. Ya ora apa. Sing marai sapa? Piye, Tang? Pinter men. Lah ya pinter, sing ngajari mendhi kowe ora. Lho mboten lho, saestu. Nya. Kowe ngerti kewan sapi? Nggih. Sapi suarane piye? Arep. Ora kena diapusi cah iki pisan. Nya. Kira-kira dhuwit 100 karo nggih tumbas apa? Kula tabung. Kula tabung. Tabung gas bledos ning omahmu malah tabungi piye? Kula celengi. Oh celengi. Oh nek kono nek jaranan sampe nyeleng ngono. Sanes kula simpen. Oh disimpen. Nah iya. Sok dibethok yen sampeyan wis duwe anak ya. Nggih. Ben suwi ben manak ning jero. Jare ajar mayang barang. Ya jare sampeyan iso ora? Iki paman. Iki. Suluk. Sik nyekel wayang sik. Nyekel wayang. Pun dangu mboten nyekel wayang nggih. Kula cabirin mboten napa nggih. Wis suwe ra nyekel wayang? Nggih. Lah ono duwe balik nek ono. Kudu dicekel. Ora. Duwe kek kene ora tak jupuk. Dikoprone, butone dikoprone. Karo iki dikek kene. Dikoprone. Ngono. Wes iki dicekel. Kaya apa? Madhep rono, Dik. Aduh nyampluk dasku engko ndak. Wah. Nek pesan Kas, kalau nek pesan Kas. 1, 2, opro. Luyat. Wah, tepuk tangan para penonton luar biasa. Ya elah. Wes ngono ae ndak malah ngalahke pasaranku kayak ngene. Wes duwe disukuk Mboten enten. Mboten enten. Apa? Artone wae. Tak amanke timbane kebur lah nyong. Oh ben mensuluk ya. Golek duit 200 ora gampang ora. Iya ta. Suluk napa? Suluk apa? Sing gede lho ya. Sing hanjrah niku namine napa nggih? Apa? Suluk hanjrah niku. Oh sing klasik. 6 kuwi to. Oh 6. Kuwi jenenge patetan 6 juga. Ngerti lah? 6 juga. Nah iya. Nggih. Madhep mriki Mas. Yo. Hanjrah ingkang puspitorum Sakarga
biasa, bocah iki pinter tenan. Tepuk tangan para lenggah, para penonton sedaya. Wah, iki sik to, Le. Jujur kuduan, bapakmu dalang mriki. Sanes. Loh, pengrawit. Sanes. Guru tembang. Sanes. Lah apa copet? Sanes. Lah apa? Sadian ayam. Sadian? Ayam. Lah sadian ayam hubungane karo Hanjrah ingkang Pustarma apa? Kok iso sampe nembang apik tur pener ana sing geseh lho, Le. Sing marang sapa? Sing ngajari sapa? Mbakmu lho. Sapa? Sing marahi kowe sapa? Mbak Lintang. Mbak Lintang. Nggih. Oh, iya dadi engko ganti sing ngajari Mbak Lintang, dhuwit 200 engko kok kayakne Mbak Lintang mesti. Oh, nggih siap no. Terus Lho kok kula sik? Kok kowe urung siap ora? Piye? kula mboten enten komanane to. Hah? Kula lek nggih mboten komanan. Oh, iya. Ora perlu ngrembug dhuwit. Ibumu sinden mriki. Sanes. Loh, guru tembang. Sanes. Loh, lah apa? Tukang derep. Sanes. Apa? Ki lho aku sampean nyanyi tak tambahi 50. Menjahit. Dadi Niku kakak mawon. Hah? Kula tak sing 200 niku kakak mawon. oh, biasanya didum ngene to pancen. Oh iya iya ini kok kakak ra apa-apa. Ning aja diparingne karo Mbak Kel, kakak tua kae ya. Nggih. Mbak Tuti malih. Ya wis matur nuwun Le, sinau terus ya. Nggih. Tak dongane. Tambahi pangestu nggih. Hah? Pun tambahi pangestu nggih. Aku ora nggawa iki Le. Anu to, dua Yang to. tambahi pangestu. Oh, pangestu. Krunguku nyuwun sepatu ora. Sepatu. Mergo njaba banter rapati krungu iki. Nggih, laras menggema nggih. Ya, yes tak pastoni banyu mili kaya grojokan pangestuku marang kowe. Adongake dadi mbuh dalang utawa dadi pelawak utawa tukang nembang ning kondang. Amin. Terus regane larang. Amin. Yen ora 20 juta ora nek wong nani nanggap. Dadi akhire meneng ning omah nek wong marang. Amin. Aja diamini. Loh, diamini to. Ha iya. Ya wis matur nuwun luar biasa Le Jos. Nggih. Ha iya. Ngono kuwi sep. Heeh. Lho, bocah iki gur Hanjrah ning entuke 250. Lah awakmu ngincengi kamera sewengi nanti bloboken kok. Ha iya entuke 75 ora. 75 yuto. Yuto. Apa? 75 yuto. Heeh, ning arep tak kekrek lambene. Ayo, ya sip luar biasa, matur nuwun. Sik iki sampean tak duetne karo iki. Aku ya duwe anak iki, didikanku iki. Nggih. Pokoke lek apik iki didik aku. Mbak Umi. Umi, ya. Nggih, Mbak Umi. Iki, coba ya kene berdua karo Lintang iki. Padha cilike iki padha bibit unggule, padha duwe penggemare dhewe-dhewe. Ayo, Nah, lek Umi iki penggemare jenenge Umi Mania. Umi Mania. Yen Lintang apa penggemarmu? Napa? Lintang Kairo Mania. Oh, no. LK. LKM. Oh iya. Lintang Nek Mbak Kairo. Tutik iki ya duwe penggemar sampun M niku ngian. Sampun M. Iki mau lah apa jenenge karyane Mbah Sukron Sesideman to, Nduk? Nggih. Nah, enek sing nuansane iki meh padha. Ayo. Napa? Sri Guning. Utuh genti pelok no. Nah, Apa lho? sambung wanci dalu. Wani ora kowe? Oh nggih. Iso wisan? Nggih. Ah ya kudu iso ngono kuwi. Wong adik cah cilik ngerti Sesideman kok. Ah ya. Sampeyan semono kudu wis ngerti sambung wanci. Sambung wanci dalu. Nyun sewu Pak Dalang. Apa? Sekedap kula badhe mimik. Hah? Mimik se. Kemayu mentok mau ngopo. Malah kaya petinju kabeh doan iki ora. Iya. Wong nggo mimik dhewe to tak njuk. Ya kene nembang ya. Wah, kotos-kotos ngantian. Ya wis ngono sing apik. Matur nuwun. Iya, padha-padha. Hai. Kaya Tuti to suwe-suwe. Ya, dibawani ya tetep dandang gula ning pelok. Nah, ya coba kaya apa? Diwiwiti saka Umi sik. Ya, tulungane sing wis tuwa. Ayo. Nggih. Sun ingkang anggarawa
Lintang? Mbak Umi mau. Oh ya wes Ben Umi. Ya terus no. Prandene maksa syukur jebul nimas uga nanggepi nonano ayo to sambung rasa nanging wanci dalu tanhana ingkang rubeda nyuntak tresna liwat nadyan piranti. mung srana piranti Yuk masuk. gambarmu uga sing gedhe pangapuramu kamas babujan sambutku Tarik. Terus
cah ayu coba kaya ngopo. Sing gedhe ngapuramu Kang Mas babujanku jajan teng atiku sambungku pengwan citalu merupita sarimu kelawan garwamu Kang Mas Kang pipis lagi bore lestari hati pirasine kan ono ingkang nyarure ya akibate aku mbayangke Afifah. ramu ing atiku iki yen pancen ngelingi pecatan iki amaran Hoi. Menda boyo urip lan atika mesti Terima kasih. Genduk Lintang karo Genduk Umi. Ya, sapa meneh kon nembang. Iki sing bar operasi untu iki. Ayo. Ayo. Mbak Birgita Ayu dari Kota Kediri. Ayo. Yo disupati bareng ya, so. Nangis sajroning hatiku. Yo. Pak Dalang haus. Piye sermu? Haus ini minta tolong bukain. Wale kudune sing mimiki aku. Minta tolong Pak Dalang. Umpama kowe rayu wegah. Buka sih ora tau tak bukane. Ya tau tak bukane tak sangar ngono. Ya, Mimi. Terima kasih ya Pak Dalang. Sekolahmu awakmu. Mungkin jenengan mawon Pak Dalang. Ya. Bir kita. Ketes lho. Bir. Pripun Bu? Jo nakal-nakal. Boten. Karo bapakmu. Bapakmu bojo mbok jarak. Lah napa, Bu? Ditenani kapokmu kapan lho kowe? Lho niki tuh anu Pak. Ngapa? Apa itu sumber bentuk kasih sayang seorang bapak dan anak ngoten lho Bu. Betul. Aku dadi bapak ya iso, dadi friend ya iso. Dadi manut kebutuhanmu ngono ya. Piye untukmu piye? Terima kasih Pak Dalang. Wis operasi.
Sampun Pak Dalang. Piye akhire piye? Kok ora dicopot kabeh ae? Lah mengke nek maem pripun? Ora. Sing kok copot pira untune? 5 Pak Dalang. Waduh Pancasila iki malah dicahi ora. Mboten lah kan itu giginya itu ada impaksi gigi ngoten lho namanya di kedokteran itu seperti itu. Oh anu miring-miring ngono. Nggih. Lho sing penak kuwi malah. Oh miring-miring. Oh lah kok copot. Mbok ora lek ra dicopot efeknya apa kuwi? Nah itu kan nabrak gigi yang lain, gigi yang sehat itu kan ditabrak. Nanti kan bikin pusing, bikin sakit seperti itu. Lah kok nabrak apa ora nek Bang Jone kono? Lah masuk teng gigi enten Bang Jone ta Pak Dalang? Oh iya. Ning wis rampung oleh operasi. Sampun. Aku melu mikir lebih. Lah napa jenengan kangen kalih kula to? Hah? Jenengan kangen. Ya iya no jenenge anak karo bapak yen panggung yen awakmu no tenan. Wis sepok sepi samun ngono. Tenan. Syukur saiki awakmu wis sehat neh, wis iso gabung neh, ngono ya. Nggih. Heeh, dadi tak dongakne untu liyane ya sehat, aja melu miring-miring. Boten. Ya. Ya nembang. Ya iki mau sing alus-alus wis, saiki sing rada hot, rada gradakan ngono. Napa Pak Dalang iki? Oh, bisa tembang kangen, bisa lali janjine. Mas Jopong, minta apa Mas Jompong? Sekul. Ayo. Nggih. Lali janjine ketake akeh sing anu seneng kuwi lali janjine. Oh, Mas Udin. Oh, Mas Udin nyuwun apa Mas Udin? Mas Udin iki gayane mung ning bis ya piye. Kuwi ndingkluk karo kene diak ngono ora. Nanti boleh saya menjoget dengan Mas Udin Pak Dalang? Boleh. Okay. Boleh. Siap. Boleh nggih Mas pengerawit semua? Boleh. Tokono. Dadi wis digilir yen mambengi kuwi Mas Edi sing kerebak kuwi pancen dhek njaluk dhisik. Kula kare mau. Wis mambengi dhek wis lega kuwi kan. Engko Mas Udin ben ngancani sampean. Oke, siap. Ning ngenteni engko gara-gara dhek. Mergo sangate ngen gara-gara. Heeh, mergo karo Mbah Iskandar niku gara-gara Din siap. Saiki sampean lali janjine. Ayo, Nduk. Kaya apa? Ya Cak, diaturake kanggo para sutresna budaya mligine para nom-noman ning wewengkon Kringin mriki menika kula aturaken wujudipun lali janjine. Ya, kaliyan nun sewu nyuwun kerjasamanipun mbok menawi son Jawi ampun nganti mlebet mriki nggih omong bingung mangindakan. Heeh. Aku percaya yen son karangan nyari apik-apik kok. Ha iya, ngono kuwi. Monggo Cak dipun aturaken lali janjine dados.
Dek Bir. Halo. Nah, iki uga ana sing ngersake. Ayo. Sinten Pak Dalang? Saking bapak utawi aku Pak Dejan. Nggih. Pak Dejan. Tukang ikan Ciledug Tangerang. Nggih. Nyuwun lagu Sesideman nggih sampun kula aturaken kalian lagu napa kemawon. Menika wonten tali asihipun. Nggih, sembah nuwun. Kula wau nyuwun Mbak Umi ora dibalesi. Itu ora to, wong kleru nomor niku. Kleru rekening listrik niku, Pak. Nggih. Nggih, menika kula aturaken Pak Dejan. Nggih. Siap, Yo, dilanjut bir kita. Janjane kowe ning Masuk nggih, Pak. Masuk mboten, Pak? Masuk. Gayeng nggih? Nggih. Gayeng nggih, Pak? Nggih. Nggih nanggap melih nggih. Ayo, jos. Ya tarik. Janjane kowe. Terima kasih. Ana layang sumusul. Iki ingkang sepisan saking Pak Somo. Pundi niki, Pak? Ndolokan. Nggih, Ndolokan RT 10 RW 3 nyuwun lagu Iki Anake Sapa? Kirangan, Pak. Lagu to. Tik wis tau iki lagu iki. Oke, Mas. Pokoke sing iso ngrampungi mesti kok piyayi cantik kuwi. Ayo. Bola bali lho, wingi ya mawar merah ya tutik. Ayo. Mbiyen lolo kali beber ya tutik. Ayo. Saking bakso kober. Nah. Kober. Nah. Kober. Nah. Nggih, bakso kober. Nyuwun lagu Jogja Istimewa. Oke. Itu tineh iki mangkane ya. Jogja memang istimewa. Istimewa Jogjanya, istimewa kotanya. Ayo,
Ya engko diaturake siji-siji. Ayo. Iki ana meneh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu. Mas Cahya Kuntadi nyimak Mas nderek wungon saking Pak Ngadino. Pak Ngadinu Pondok Ungu Permai. Nggih. Matur sembah nuwun. Ugi saking Bapak Haji Daryono Klecorjo Mejayan Madiun. Pentas dateng daerah piyambak nggih Mas Cahya. Bintang tamunipun saking Pare Kediri Lintang Kairo Sugeng Makarya. Nggih, sembah nuwun Bapak. Wah ya. Ya, sembah nuwun. Mangke yen Jogja istimewa mangke nyuwun ngapunten kula aturaken wonten ing Goro-goro. Pripun? Sakniki, waduh. Sing piye ta kuwi? Tik. Saksofon iso. Oh kuwi to, mangkene iki. Kudu ayo. Oh ya wis Jogja istimewa sik diaturke. Sing protes akeh ya ayo. Coba. Sapa-sapa iki sing siap ngacung? Ayo. Lintang siap. Ayo maju Tik karo Lintang. Ayo iki. Berdua. Lintang Kairo bersama Lintang Bladu. Ayo coba. Lintang Bladu. Ayo. Ayo berdua. Ayo. Iki. Nah ya, mula ya ndelok YouTube, ndelok TikTok ben ngerti lagu-lagu saiki. Ayo. Senengane kok ayo. Ya. Jogja istimewa. Kaya apa? Lah loro. Men kencan dhisik iki sak jek jumblek iki rong tau metu ning Madangkara. Ha iya, Yo, diaturake, yo. Mangga Jogja istimewa. Menawi enten kirangipun nggih nyuwun pangapunten. Ayo, Yuk. Monggo. Dados.
Iki wajib apresiasi. Tepuk tangan untuk Mas Dangkara. Wah, luar biasa. Ora perlu golekne konsumsi ngene Pak Marno dadi. Perdana nggih niki, Pak. Perdana. Perdana rekod iki mau tenan. Istimewa sangat. Kowe kalungan ula iki ngopo, Tik? Celurit Pak Yoyo. Oh, celurit. Sing maringi sapa? Dek wau Bu sinten nggih? Nggih, paring asma Bu, Ibu paring Sinten. asma sinten wae ingkang nyawer? Nggih. Nggih Bu, pokoke matur nuwun sanget katresnanipun Nggih, taliasipun. matur nuwun sanget Ibu. Nah, nggih. Sampun apa Mak Bu? Malih. Melih gara-gara no. Oh, Oh, iya. mangke Iki dilajengaken lho jam gara-gara 2:04 iki lho. Seneni yang. Ayo. Seneni nah kliru nah aku ora tau bener. Pokoke kowe salah kuduan. Ayo. Nggih. Ayo ning elok iki ora tau metu iso sukses kaya ngene iki tembange iki mau Jogja Istimewa. Mula nggih bonus nggih kanca-kanca sesuk bar kompetiun langsung tak kon bablas ning geni langit. Ayo. Tamasya ning wisata alam. Karo numpakne prau bebek Mas Danang. Ayo mungkin seneng. Iya, Mak iya. Ya dibakke ning nggen klasik.